Om Gedang. Om Gedang. Mbok kira kene munyok piye? Kok tawari gedang. Kene iki wong isih normal, mbok pakani gedang. Aku lho gur nawani gedang. Iya paham. Tapi kene iki dudu munyuk. Loh Om, aku lho gur nawani gedang. Lah kok ngeyel? Aku iki lho dudu munyuk. Lah terus lek pakanane gedang opo yo terus munyuk? Oh, lah kowe kuwi pengetahuane rendah, SD-mu rendah. Gaptek teknologi. Coba takono Google, kewan apa sing panganane gedang? Lah kuwi lak kewan, lek sampean kak anu wong. Oh, lah kok madak-madak niki kene kewan. Golek perkara kowe. Lah kok ruwet to? Aku lho kur arep ngeki gedang. Ngece kowe. Wong kene iki lho dudu munyuk, apa kayak gedang? Alah sak karepmu. Mosok iya sih sing panganane gedang iku munyuk. Penasaran aku. Coba tanya Google. Pisang dimakan oleh monyet. Wong iki nek ora tau mangan pohong iki ya ngono kuwi. Mulane to sapa sawah. Wong mangan pohong kok kapres e teko ndi-ndi. Lho. Wonge kaya aku lho. Mangan resikan. Mata. Mata nih. ya apa Picuk. Mata nih gua. Mata nih gua, Pak.